Oke, ayo Bro, ya yuk. Pinter promosi loh saya. Promosi golek-golek. Sugeng dalu Mbak Ugun. Sugeng dalu Mas Bato. Nggih, sugeng dalu Mbak Putri. Sugeng dalu. Nggih. Iki Barnuan Sandandu payoke ning Parahyangan. Cocok Jawa Barat, Jawa Barat. Bawane udah di saged bulan samasi nggih saged. Wis manut aku. Basa Sunda niki. Basa Sunda mumpung Mas TB punika ahli sastra utawi ahli basa kersane dipun terjemahaken kalih Mas Andi TB. Hah, jare sapa aku iso basa Sunda? Lah aku tau ning Sunda padu kok ning terminal. Lah kok ora iso basane kok? Lah kok iso? Kula kan ing Jakarta mampir teng terminal Bandung. Nggih. Kula niku wetan kula kabolan anu Pak. Nggih. Arek buri. Aku di toilet belum. Heeh. Lah kula memang ngerti kok jogo digodhog Mas. Karo wong Sunda kono godhog-godhog. Kumaha atuh Kang? Daman. Aku namanya aku tak jawab. Daman. Pripun Kang? Atos. Empuk. Atos Kang. Empuk lah saya belum dhewe kok. Atos sing wis Mas atos Bang. Tapi ra ngatur masak atos koyo anu. Empuk Mas. Nggih, matur nuwun. Ayo. Apa bangun? Daun kawane. Boleh di oke. Udah dingin kan sana kok ayo. Oh Dadi. Oh, jadi Duduk kuwi papan doang pan dibuat gone. Ayo bantu panti goblok. Sing opo nek goro-goro kuwi tak kandel bisa. Jawa Barat. Jawa Barat buarat nah kono. Dari Mas Pati. Ya. Kaki. Kaki lima. Kaki lima.
Sampun. Atos. Dari atas oke. Garap sing tarik, Cok. Oke. Ayo. Tarik suara. Ya. Nyuwun sewu, Pak. Mereka yang mboten enten menari latare nggih. Oh, nggih. Ayo. Oh, ayo. Kangen Mbak Putri kangen kowe yo. Turu kono. Kudu kangen suka lego. Bendang iki ora kependem. Ayo wis. Sing bocah e. Pentung bareng. Ya. Medun. Telegani Pak lho. Nyapa? Mbok menawa ninggal beli. Ayumu. Sampai ada ini anu nembangin dari posisinya juga dari pena. Coba. Siap dulu. Siap dulu. Mami. Ayo. Set. Kali ini ya, kali ini. Juara ini Mbak Se. Mbak. Set. Tondak. Ripate. Lah, sing niku gak niwo. Kanggo mek nek karo kuwi. Lambune Jadi tanggung jawab. Lambune bisa cokot. Sipit. Kakinya. Biasanya kan tamu dong gitu. Ya. Hati Mas. Kamu dewe. Bakal kajian kita. Abdi lelet neset Ledi Hanzah
Ya. Kas Prof. Ayo Prof.